Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin tilka ayatul Qur'ani wa kitabim mubin. Huda wa busyra lil mu'minina alladzina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratun Namli utawi iki nerangno surat Naml makkiyatun wa hiya salasun aw arba'un aw khamsun wa tisuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku maksude maknane. Tilka ayatul Quran. Tilka uta mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Quran, iku pira-pira ayat Quran. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak atau hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawuh wa kitabin atfun dadi ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Maksudnya mubin wa kitabin niku maktuf terus mubinin sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan iku dadi petunjuk hadin tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyra lan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ail musaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Dikai bebungah bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salat ing salat yaktuna tegese nekani sapa akeh biha kelan salat. Oleh nekani ala wajhiha ing atase carane salat, ala wajhiha sesuai kaifiyahe salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum halate wong akeh bil akhirati klan akhirat hum ya ulaika iku yuqinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa wong akeh ha ing akhirat bil istidlali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den pisah apa benau antaran mubtada wa hum niku. Wa bainal khabari lan antarane khabar rupane yuqinun. Innal ladzina satamne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Iku zayyanna iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh el qabihata sing amal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa wong akeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mongko te wong akeh ya mahuna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane mider-mider sapa wong akeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa wong akeh. Likub khiha krana eleke akmal indana mungge kita Allah. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulahum tetep kedhi ulaika lahum suul azab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke azab fid dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan den tawan. Wa hum halate wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika al khsaruna ku sing getun kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh ilan nari maring neraka al muabbadati kang den langgengno alaihim ing atase kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad khitabun te dawuh innaka dadi khitab lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Maknane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Qur'an alaika ing atase sira bisyiddatin kelan repot kelawan berat. Qur'an iku diturunno kowe Muhammad iku berat banget milladun hakimin saking sisi Allah kang bijak, amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Uzkur iz qala Musa li ahlihi inni anastu nara. Uzkur ilinga sira Muhammad iz qala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Inda masirihi nalikane lumakune Nabi Musa, inda masirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, min Madyana saking daerah Madyan. Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe inni anastu naro. Inni sak temene ingsun. Iku anastu, iku ningali ingsun. Naron ing nar. Absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar. Ing cahaya, ing ya cahaya saatikum. Bakal nekano ingsun kuming sira kabeh minha saking nar bi khobarin klan berita ing halit toriki saking keadaane dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa qaddallah iku teman-teman kesasar sapa Musa ha ing torik. Au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin. Kelawan bisihabin kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara wong Jawa maknane wawa kobasin kang murup bil idhofati klan idhofah bisihabi kobasin lil bayani klan bayan berarti sebagian kira au atikum bisihabi kobasin wa tarkiha lan tinggal idhofah kados kira iki au atikum bisihabin kobasin esalati naren tegese sak dumuane geni firok sifati laten ing dalem dhuwure sumbu. Napa cara mriki sampeyan? Sing pol dhuwur niku jenenge napa? Sumbu nggih. Pokoke sing kena geni lho jenenge napa? Sumbu nggih. Au udin utawa pas dhuwure kayu. Nisbate nak gak napa dilah teplok nggih napa? Kayu. Ala-alakum nono sira kabeh utas toluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingine. Dingin pas niku. Wa ta'u ta ubadalun dadi genti minta iftial sanging ta wazan iftial. Min soliya binnar bi kasril lam wa fathiha sola binnar. Maknane tastadfiuna tegese amrih napa maknane nggih gawe anget-anget sira kabeh maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget anget minal bardi atau minal bardi saking rasa dingin. Falamma jaaha nudiya ampuri kaman finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kula terangno nggih, kula sekali-kali nerangno masalah awailus suwar. Awailus suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Ha, Mim, Kaf, Ya, Ain, Shad, terus Nun, Qaf, nggih sekitar nih. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara angger ngono mesti Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya ora usah jenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya duwene napa? Jalalain. Sekarang regane jutaan ya wis Jalalain ora paham umumnya maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut muqaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafat atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Medina di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya, dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Nggih niki pun niat ngaji Quran ya, jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contone ngeten nggih. Kula contohno sing real teng ngene hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid, Walid bin Mughirah, bapaknya Khalid. Jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abul Hakam bin sinten? Bin Hisham. Ya mbake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, "Ma huwa bikalamil basyar." Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman, tapi tetap komentar, "Ma huwa bikalamil basyar," bahwa Quran itu tidak mungkin omongan nopo manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzul, "Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar." Nopo? Summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir, enake ngomentari Quran iku apa ya? Summa nazar. Bareng dipikir-pikir, enake piye ngomentari Quran? Nazara maknane mikir. Summa nazar. Bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa iku merengut. Ora enak kabeh ngomentari omongane Muhammad ku repot. Diarani omongane manusa aku luwih pinter, ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu, ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai sesuai order. Summa tawalla napa? Wastakbar, terus faqala in hadza illa sihru yusar. Pokoke kesimpulannya dekne terus tawalla, tawalla niku mengo, wastakbaru sombong. Akhirnya dekne ngomentari, "In hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul bashar." Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra nasar. Itu sewa larang-larang, itu jenenge Musailimah. Untuk sing maca Musailamah, sing maca napa? Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat, niku mau iso sajake bener tapi tanpa kualitas makna. Sajake bener tapi tanpa kualitas napa? Makna. Nek tengene Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati napa wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati napa amra, misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa, wadzariyati dzarwa fal hamilati saterusé. Dekne ora mau cerita wattokhinati tokhna, demi perempuan sing nutu gabah, wal khabizati khabza, bariku terus gawe roti. Wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok, ndekne ngarang ad-difda umat difda wa ma adraka mad difda. Pokoke ora bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ndekne nggih karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggaweane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa? Roti. Kowe roh kodhok, kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difda utawa matifda. Mergo nyaingi alam nasroh laka sadra. Nah. Suwe-suwe Walid itu muni ngene, Abu Jahal barang. Kowe iku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku ijek apik, ana maknane, iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwari mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso ya wis 10 wae, bi asyri suwari mislihi muftariyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa, wad'u man istata'tum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak boleh. Mane kiai ku kudu kuat, Kang. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya urung pati napa? Kiai. Apa meneh cek donga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon, nek santet nak mandi ya mandi, nak ora ya wis, anggap ae nak mandi bebasno kok utang, nak bar. Oh, repot. Kula riyen anyaran ngiyai sering dielingno kiai-kiai, "Gus, biasane ngiyai pertama dijajal, Gus, disantet." Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha Pangeran mata ini aduk dukun santet lah apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari, ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya Tosin atau Hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya Abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai aba tasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Terus kaya ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus tosin itu to iku piye, sin piye, terus dadi dukun Haikal ditulis. Lah iku dukun, Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksud? Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abata saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubab, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sama tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek, lha apa mateni Muhammad? Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adike kandung diparani. Diparani pas sampai Khobab bin Arat, beberapa sahabat maca Quran, "Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa." Kon baleni Mbak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, "Ma huwa bi kalamil basar," ini pasti ndak kalamil basar ini ndak iman deh. Karena faham ma anzalna, padahal dia masih nopo? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento, Kang, bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rondo. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakale pol. Nakale pol niku Quran niku ngendikan "Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda." Mboten niku lho, sing ayat setunggale. "Wala tuti' kulla hallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim." Iku wonten songo mboten iki? Pokoknya jare tafsir-tafsir songo, tapi urung tak hitung. Songo nak mboten songo pitu. "Wala tuti' kulla hallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim." Angkana dzalik. Pokoke songo nggih. Muhammad, kowe kok aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kulla halafin mahinin, sing orang itu hina. Kulla halafin mahin hammazim masya. Hammaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain, yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Oh, tukang fitnah. Masyaim binamim. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin, terus melewati batas. Athimin, banyak. Pancen Quran itu hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nak cara fikih ngarang kitab kan al awal, asani, asalis, arabi atau awaluha, asaniha. Kalau Quran turut ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Lah, pas زنيم ku tersinggung Walid. Misuh-misuh dene. Parani, mboke diparani, mbok iku ibu. Bu, Muhammad tuh nyifati aku songo iku bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku زنيم, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad ora ngarah bodoni, lucu kan? Padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo, sapa sing ngapal ayat iku terus belajar sak tafsire? Zaman niku ora ono Jalalain, Kang. Ora ono Jembrak, ora ono. Zaman niku dekne wis paham. زنيم maknane ngaku-ngaku. زنيم داعي للنسب. Dekne niku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku من بني Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni. Ibuke diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah goroh, dene ngomong Muhammad iku ora ngarah goroh. Jadi ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Akhirnya ibuke ngaku, ngene lho, Cung. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu iku impoten. Impoten, ra iso ngeloni aku. Lagi ku dunyane ku akeh, dunyane bapak akeh, nasab terhormat. فمكنتني الرعية من نفسي. Akhirnya aku iku dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh duwe anak ya kowe iku. Mulane kowe darani Quraisy dinyek Quran mau ngaku-ngaku. فأبوك تلك الراعي, bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Iku kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha, Quran ora sekedar bener, kan note ku yo enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan, ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo nopo? Sajak. Nak ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo? Sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak, ngomongnya ngendikane Quran tetep nganggo sajak. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Cek nganggo mem kabeh, akhirnya mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel golek mboke. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon? Cek ceritane piye? Ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mboke. Cung, bapakmu iku sugih tapi apa? Impoten. إنين, ana kiai maca أنين, إنين iku napa? Impoten. Iku Quran. Dadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye-piye pas Quran turun niku khitobe kadang wong kafir. Mu jelas toh, قل يا أيها الكافرون ayo لا أعبد ما تعبدون. قل للذين كفروا ستغلبون. Ra apal aku lho mbek sampean. Lah, aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lha iya, قل يا أيها الكافرون khitobe sapa? Wong kafir, mergo berharap supaya Islam. Misalnya قل هو الله أحد pertama ya gara-gara wong kafir, mat. Kita ini sering punya Tuhan, Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pangeran kok apa, mat? Mergo mereka memikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono قل هو الله أحد. الله. Terus wong kafir paham. Berarti hebat, mat, pangeran. Mergo bahannya ndak materi. Ya kayak sing Islam. Pertama takokane kurang ajar. Coba lah, Mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? أمن ذهب، أم حجر، أم فضة, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Kanjeng Nabi kon nerangno قل. Huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Nggih akeh sing iman. Ya, mulane kan arah paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab, dadi dia alasan mergo kita ora wong napa Arab. Sing ngono wae sampeyan takoki Pangeran, "Marabbuka?" Basa Jawa mawon. Tak wawan nabi kamu basa Jawa mawon. Ah, gentingan mungkar nakir sing ra iso bingung. Akhirnya takok Pangeran, "Gusti, wari basa Jawa." Nah, anake wali tenan, yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat, Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi sampean tutup wedi. Kemana sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib-habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga njuk muka syafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kanakir jicing wedi mulai. Walhasil Sayyidina Ali iku muka syafah roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajah menakutkan. Digambarkan matane iku koyok kendil sing terbakar merah. Teko tek disentak ambek Umar. "Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah." Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Sing sopan mbek aku. Mirip mungkar nakir. Disentak teko pertama disentak. Malah jadi Sayyidina Ali nyentak kok nganti tok akhirat. Dadi mungkar nakir disentak sing mbek sinten? Umar. Matur Pangeran, "Gusti, niku kok nyentak kula, padahal kula sesuai prosedur." Sebab Pangeran didhawuhi, mulane wong ndek kira-kira, mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah, macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten. Wah, karena akhirnya mending ngapunten. Asah, seramutu ternyata. Wah, repot. Ya karena malaikat itu ya hambane Pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita, dan ini ada sanatnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat kabiron an kabirin, kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan ini. Di wonten tiyang nu apal surat Tabarok, apal lanya, nganti mati gak lali. Eling-eling, dadi kena apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Ini sampean kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu wa min fadhaili surati Tabarok kan sumiyat hadhi surah al-waqiyah al-munjiyah. Napa al-waqiyah al-munjiyah? Munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa napa kubur. Mungkar nakir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya mungkar nakir dimaki-maki. "Mungkar nakir, kamu tahu saya siapa?" "Ya tahu, kamu itu anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah." Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat, sehingga anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. "Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok." Tapi jare mungkar nakir, masalah dekne nakal aku kudu jotosi dekne. "Iya, tapi masalah aku ning jero nek jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamuwah." Bantah-bantahan. Jare mungkar nakir, "Ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng ngeleki kowe, kowe kalamu aku yo ora wani. Ya ora wani ora usah siksa." Wah, bingung mungkar nakir piye iki? Mbok bulete kudu disiksa, tapi dekne hafal Tabarok. Iku Tabarok tok lho, Kang. Wes. Wah, saya ngapal 114 surat ya. Quran pinten iki, Pak? 114 ya. Wes 114 sing lebokno kulhu muawwidzatan macam-macam. Apal surat sitok Baqarah nu marem, Kang, 2,5 juz. Sitok dari kulhu akeh tunggale. Akhire yo wis ngene wae. Matur Pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe Pangeran. Aku rawani kuwe sebagai kalamu wah ya aturane Pangeran. Wis saiki aku ora keputusan. Mungkar nakir sing mletene kono iku iso ditak. Taklukno. Wis, ayo matur Pangeran. Matur Pangeran karena sudah di depan Tuhan, Mungkar Nakir ra wani ngomong. Guayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe gua wong dituthuk remuk sak walang-walang. Aduh. Saya tuh tidak pernah bayangkan Mungkar Nakir yang seperti itu. Sampeyan kadung bayang ngono, insyaallah ngalami seperti itu. Kula mboten nate ngalamno bayang Mungkar Nakir seperti itu, enggak. Mboten nate. Kula bayangno teko disambut secara baik-baik. Aku nak kiai nek cerita wong karno angkur, nggo goto wong dituthuk sak walang-walang. Saya cok rangkil mboten, kula mboten nate bayangno. Ngenyak wong mboten kula bayangno. Nak sampean bayangno ngoten nggih monggo, nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur Pangeran, "Gusti, cah niki ora sopan," jare. "Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Wong kula karuan kalamuka kok ape ditutuki." Iya, Mungkar Nakir, kowe wani mbek kalam. Tiange nakal, Gusti. Ya tapi masalahnya gawa kalami, wong iku gawa Qur'anku. Bos, pokoke bantah-bantahan terus Allah menangno surat Tabarok. Isfa'illah, yo kowe nyafaati wong iku. Mungkar Nakir miris, ora usah kowe, ora ngurusi wong iki, urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat napa? Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi ini nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa napa jenenge la subhanallah la taghurrannakum hadhil mashif al muallaqah fa inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al qur'ana. Sebagian riwayat fa inna Allaha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Kowe kok jogeman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan, kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada Al-Quran. Ya logikanya gampang, Kang. Mungkar Nakir kok nyiksa wong hafal Quran, si apal lho, syaratnya ora pas semaan ning donya tok, nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalamullah disiksa. Lan iki bayangno semaan sok ben ngarepe Pangeran, Kang. Aja men ngarepe wong, sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan Pangeran. Ya minimal kula ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kula pun nate, mungkin sampean durung nate. Mboten semaan, Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2 bulan setengah. Satu hari kira-kira itu 2 lembar setengah. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah malah aman, malah malah lancar. Giyebut ya, oke. Kalau mulai, kalau mboten lepat itu sekitar awal Jumadil Ula, Jumadil Awal, akhir Recep, ruwah poso. Pokoknya kalau khatam niku poso akhir. Gue iling-ilingan, "Gusti, ini kalau setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate, ini kalau setor mbek jenengan. Nggak salah ki kula baleni, sak rakaat ki kula baleni." Nggih kula jagani wau tak nggo nantang Mungkar Nakir wau, maksudnya wah iki perkara nak sowan Mungkar Nakir. Nggih kula pun siap-siap, mboten bayangno sing nggawa godho niku lho. Kula dadi pun niku mboten kula bayangno. Saya nanti, saya yakin dia akan baik-baik saja, maksudnya pun. Nah, ini gaya tak omongi, "Saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda seperti itu." Saya ndak. Mesti ini balik malih. Jadi kalau sampean memahami Quran itu bisa. Buktine tiang kafir yang berdua itu sering Islam mergo ngrungokno wacanan Quran, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Masyhur, Kang, tenggene Mekah niku, ketika Nabi baca Quran di depan umum itu orang kafir pun mau iman. Masyhur itu ketika Nabi duka itu karena mau sholat dihalang-halangi teng Ka'bah. Nggih. Terus Nabi maca Hamim tanzilum minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira, itu Abu Jahal, Walid, Utbah bin Saibah, Rabi'ah itu semuanya mendengarkan. Wah, Muhammad itu hebat. Itu tertegun semua mendengarkan Quran ini. Bareng mulai ayat ini mereka kaget. Fa in a'radu faqul andzartukum sa'iqatam mitsla sa'iqati 'adi wa samud. Fa in a'radu, kalau mereka menolak Quran, faqul andzartukum, maka peringatkan Muhammad kepada mereka, andzartukum sa'iqatam mitsla sa'iqati 'adi wa samud. Mereka akan mengalami halilintar yang menyiksa mereka sebagaimana siksaan pada kaum Ad dan Samud. Niku Walid bin Mughirah, orang-orang Bani-Bani Quraisy. Langsung mulutnya Nabi lu ditutup ambek lesan, ditutup sebagai bentuk hormat. Unasyiduka ya Muhammad birrohim. Kuffa anna ya Muhammad. Mat, aku elek-elek ngene jek dulurem, padha-padha wong Quraisy. Macam Quran aja mbok terusno. Mergo ngerti bacaan Muhammad ini akan direaksi oleh langit dan akan menjadi soikotam misla soikoti adiw wasam. Faham, mereka faham kalau ini enggak main-main. Jadi ini nunjuk nak Quran itu bisa difahami. Karena nggak mungkin Allah ngendikan ning gone wong Mekah kemudian dengan semua lafat yang tidak bisa difahami. Faham sih kalau maksud ya? Nah, karena kita sekarang problem kita kan kita ndak orang Arab, gak tahu ngaji. Orang ngaji yo mau ngaji torekoh, ngaji wiridan. Kan yo ora detail alim. Sing alim ya kadang ora ahli Quran, mau ahli fikih kan ruwet. Kita ini ngalami sekian problem. Bar iku terus diutang di masalah macam-macam terus. Was tambah bulet meneh kan, terus tambah bulet terus. Bar iku proposal gak cair, bingung meneh, macam-macam lah. Dia jago bupati kalah, macam-macam, mas rembulet. Nah, kula alhamdulillah tidak ngalami itu semua, jadi rapati bulet kula. Jadi cara kula niki mun tengah-tengah. Kita ya yakin nak awal surat itu gak bisa dimaknai. Tapi ada kemungkinan makna kira-kira kata Ibnu Abbas seperti itu. Kayak orang mengajari huruf hijaiyah terus bilang, ini huruf kamu harus menguasai A sampai Z. Misalnya kalau Indonesia bilang kan, kamu kalau ingin tahu bisa baca koran atau buku harus menguasai huruf A sampai Z. Lah, kira-kira orang Arab ya bilang kamu harus menguasai alif sampai ba, alif sampai mim. Karena alif, lam, mim, nun, wawu, lam, mim itu khasnya wong Arab. Lam, mim kan sudah huruf akhir. Napa? Lam, mim, nun, wawu, hamzah, ya. Nah, makanya kata-kata tafsir Tobari beberapa lafat yang disebut nak ke awal akhir. Misalnya Yasin pakai huruf akhir ya. Terus alif huruf napa? Awal. Terus misalnya ain punya kelebihan huruf halak itu ada beberapa khas-khas yang bisa diduga kira-kira seperti itu. Ya, kira-kira seperti itu. Meskipun tidak ada al maknal murad, makna yang dikehendaki. Yang dikehendaki ya majmuknya tadi. Kalau kamu ingin baca koran atau baca buku, maka kamu harus menguasai A sampai Z. Maksudnya A sampai Z bukan A B C sampai Z. Ya kira-kira seperti itu. Ya maksudnya maknanya adalah ya rangkaian yang bisa disusun menjadi kalimat atau kata-kata. Paham sih kalau maksudnya? Nah, jadi nah, cuma tafsir Jalalain karena dia tafsir ringkas, dia tidak mau resiko. Kira-kira penggemar sampean-sampean ini kiai, jadi pokoknya Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Ngono ae kok repot, pokoke mulai ngarep nganti guri. Nah, tapi sebenarnya Imam Suyuti itu hanya ketika ngarang Jalalain bilang begitu. Di kitab-kitab yang lain yang besar tidak seperti ini. Nah, karena jenengan tidak punya kitab itu, ya milih yang punya saja. Gitu. Bismillah, iki wae kok repot apa? Kok repot ya, milih sing apa alam napa bi muradihi bidzalik. Jadi paham gitu. Terus niki peringatan ke jenengan kula, terus Quran itu bisa dijelaskan. Mulane ngantos sak mangke niku tiang-tiang kafir sekalipun mboten saged, Kang. Seperti kemarin saya melihat berita-berita di Inggris, di Vatikan seperti itu. Barokah Quran bahasa Arab niku sudah luar biasa. Makanya kata pakar-pakar dunia sekarang kan banyak pakar-pakar yang pinter bahasa Inggris yang ngajar S3 di Belanda, di McGill, di Kanada. Itu sekarang tuh paling bangga, Kang. Quran ijek bahasa Arab paling bangga. Karena misalnya nyari manuskrip atau yang asli dari teks Injil yang bahasa Ibrani sudah kesulitan. Injil tertua ditemukan tuh 400 tahun Masehi. Padahal Yesus itu 2000 tahun yang lalu. Sementara Quran sekarang sudah 1437 masih bahasa Arab. Jadi gampangane cara nerangno Quran itu gampang. Muhammad wong Arab, kalamu wae bahasa Arab. Lah, misalnya kan terangno, Yesus iku wong Ibrani, Injile bahasa Indonesia. Basa Jawa. Kok ning Papua ya basa. Wong kon golekno sing bahasa Ibrani ndi? Pokoke ana. Lah ya ning ndi? Pokoke ana. Lah, lucune dicari di Ibrani saja di Israel sana. Ya wis ra ono sing ning negara bahasa Ibrani wae. Lah ya barokah je asli wae, sekedar asli bahasa Arab wae wis ketok asline gitu. Paham sih maksud? Paham ya? Apalagi sejarah dokumentasi itu mulai turun sampai sekarang dimushafkan, sehingga ada bukti otentik nopo di mushaf. Mun kula saiki tak nerangno wa yuqimuna sholat. Sholat ya sama. Sholat itu apa ya? Sholat itu ya baca Fatihah bahasa Arab, Kang, aja koyo wingi sing wong iki Malang tadi sing basa Jawa. Malang apa Jombang? Malang ya. Kalau paling tak kenang sholat bahasa Arab tak eling niku seorang wartawan, wartawan ngeliput kerusuhan Gaza, Gaza Palestina nih. Dia itu bisanya bahasa Inggris, dijak bahasa Arab ora iso. Sing ngomong wong Arab jurnalis Arab. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat sholat sholat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih deh. Bismillahirrahmanirrahim, ada sal ini tradisi ini NU maca kabiron rodok banter. Kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukrotau wa asila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkib gramatikal Arabe kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misalnya at-tahiyatu kan rofa mergo mubtada, al mubarakatu rofa mergo sifat, atau ibatu ya rofa mergo pokoke bener kabeh. Bar iku diambung, kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab, padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkibe ora ono sing salah kan. Umpamanya cah cilik anane apalan apalan. Lah iya, barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artinya lha iya, umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya, disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa, salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir, meskipun kadang salah tempat nangise gak masalah kan. Lah ya kan ra roh artine, pas fabasyirhu bi maghfirati wa ajrin karim nangis, waduh, wong Arabe bingung, fabasyirhu kok nangis. Padahal maknane fabasyirhu berilah berita gembira. Wis gak masalah, salah nangis juga masalah. Sing penting kan tetep napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae nggih, misalnya gak pas no, posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis, Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Tiwang nangis keliru, guyu keliru, wis menang ae. Soale asukut salamah, supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga, wis meneng ae wis. Jadi kula, cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqah apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal Sudes ra maca bismillah, seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter," sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula tapi Sudes nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya Sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya, "Limadza taqra bismillahirrahmanirrahim?" Jadi, khaufan minal fitnah. Jadi, aku wedi fitnah. Wedi juga dia ambek wong Surabaya. Sudah sih maca napa? Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget, do kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa, belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan itu madzhab Wahabi, yang baca bismillah madzhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madzhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madzhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah, kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono iku, ora ono. Kok aco sakniki, aco. Kula niku mboten nate roh ngoten, mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. "Cung, صليت خلف أبي بكر، وصليت خلف عمر. فلم أسمع أحدا منهم يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم." Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu فلم أسمع, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, "Saya ini diajari Jibril surat Fatah. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا." Nah, soal riwayat yang tadi فلم أسمع itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya فلم أسمع, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayar kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo napi, Kang. Saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah, kalau sama nggak percaya, nanti setelah ngaji saya lihat Quran terbitan Arab Saudi, mushaf ya, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu bismillah itu ditulis ayat 1. Alhamdulillah ayat 2. Artinya kalau bismillah ditulis ayat 1, alhamdulillah ayat 2, berarti bismillah itu bagian yang enggak terpisahkan dari Fatihah. Khusus Fatihah loh, Kang. Kalau selain Fatihah enggak, bismillah itu enggak dikasih apa? Nomor. Kalau khusus Fatihah itu bismillah dikasih 1, alhamdulillah 2. Lha iku hebate pemerintahan Arab Saudi. Masio ngono lah dekne tunduk mek riwayat. Piye-piye bismillah iku istilah Pangeran iku ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Bismillah ning gone Fatihah iku kudu 7. Nak 7 gelem ra gelem kan bismillahirrahmanirrahim 1. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mergo nek ini ngurangi bismillah bingung, golek nanti sing 7 iki. Nah, makanya saya berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah nak surem, surem macane Quran sing murattal teng sidi-sidi lucu. Dadi ra gelem maca bismillah, tapi kok angger beda surat ana sing maca napa? Bismillah. Lah suarane tapi beda. Sudah sing ngoten, dadi ana sing urun napa? Bismillah. Dadi dekne dhewe mau maca tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi, baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun itu setiap awal surat ya diterterakan apa? Bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya nggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf, sitok maca bismillah, sitok ora, wah amatir kan. Mboten, mboten, mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah. Sing terkait napa? Bismillah. Karena riwayatnya itu فلم أسمع أحدا منهم. Saya itu ya saya tidak mendengar. Karena dalam fikihnya itu tak warai, Kang, sampean ben fanatik madhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam madhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya. Imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten. Misalnya saya jadi imam, khotib. Yang dengarkan saya orang 40. Bisa saja yang dua itu kopok. Nggak dengar memang karena kopok. Atau yang empat omong-omongan, nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu dengar. Makanya kata fakih-fakih Syafi'i, ويجب إسماع أربعين وإن لم يسمعوا فعلا. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu. Dengar. Wa illam yasma'u mersi pun hakikat mereka tidak dengar. Karena mungkin omong-omongan, ada suara mobil bising, tidur, gosip macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh isma'u arba'in atau sama'ul arba'in, memperdengarkan atau hasil hasil apa? Dengar. Lah, baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksudnya? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sing penting seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis mulet mikir tanggal, wedi bayar BPKB sesuk, macam-macam, ana wong ngaji wis mbah sembang sumpek ngaji ngono mbah. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman. Meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena otaknya sudah baik. Omongan keliru ya paham. Wah, itu malah hebat. Wong pancen wis pinter. Lah ya makanya jadi perdebatan dalam madzhab Syafi'i. Ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham kalau maksudku? Jadi itu beda. Lah, ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenan wis. Ngono kok mbok bantah. Ngono mikire wis tok kono kok mbok bantah. Kowe mikir mau mikirnya berarti kandani terus mulai mikir. Wong ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulane kula seneng nak debat ae ulama-ulama riyen, lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu Said Alawi itu pertama kali menangi ada mukabbirus saut, ada mic. Ya, mic seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal. Ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi mic? Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mic, suara khotib itu menjadi lirih. Kan nggak mungkin bengok-bengok, sudah ada mic. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mic, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mic kan nggak terdengar. Mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad bai'nya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang lihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot tidak bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap tidak melihat. Mulane ana santri beling nang delok wong wedok jare delok kokoco. Perkarane gak delok wong wedok tapi delok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Ya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Mau terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, siapa? Mulai bingung tuh sampai lah ya ora tau ngaji. Kalau suara muadzin sekarang ada masjid modern, terutama kalau Ramadan. Mergo Bilale ya ape mangan disetel wae radio. Gak ono muadzine Kang, radio disetel adzan iku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Lah, ora tau mikir to. Ya ono kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andaikan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja macam. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya sama saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah, ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono, jebule wong sowan mau njuk pangestune, kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah mikir. Mikir tenan-tenan, jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mandi. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, lara kabeh dadi ulama. Mulane kula jak istisqa ora pati gelem. Oh, niku misale udan jare musim. Nak ra udan jare kiai ini ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah, niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, kerja istisqa kok orang musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula roh dhewe, kula niku kiai, dadi melok melok dil-dile niku, dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun, ampun sakniki, niki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter, Kang, sudah akeh. Lah, dikritik terus ora ono sing nyalami templek, dikritik tok atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi, Kang, rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho, nak Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani, Kang, malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Sing wani sapa? Lah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu, ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan, tapi rusak mergo sapine, untane do katut banjir. Jumat berikutnya, "Ya Rasulullah, halakatil amal," sakniki rusak malih, tapi ora perkara ora ono banyu, tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh, mau didelok tok langit. "Allahumma hawalaina wala alaina," mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau dongo. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten? Nah, kita kan akeh-akeh ra mandi yang satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo, enteni sabar wis ngono, jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya napa? Iya, sekawan iki. Kharif kula ora arape, kharif, robi, sita, soef. Robi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa kan? Semi. Ora Eropa kan, ora mareng ya, mareng. Robi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami? Terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih, misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Mu'in. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Fuad? Mboten nganti kan? Saiki swara nganggo speaker bianter 3 kilo wae krungu. Wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to, ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu Kang, dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek Kang, kados Menara Kudus ku riyen muadzin ku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha ae untung ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara speakere dak kok menara wonge ning isor. Riyen iku beduk kaya Menara Kudus dak kok dhuwur Kang, muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang Kang, speakere ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes cuk. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane ngaten iki al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning ngisor. Kula riyen nek ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul apa Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa Ka'bah. Kaya apa terus siksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku Kang. Cuma napa uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Menganyaran napa? Ajaran Islam. Fahami, dadi kula suwun sampean enggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni, dialeke umume wong. Nggih, dialeke umume wong misalnya ngeten, contoh sing paling gampang nggih. Wong iku nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan niku dikeloni, dijimak lah kamane, di hubungan intim. Misalnya malam sakniki malam napa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rungokno nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijimak hubungan intim. Lalah esuk iku pekerangan, esuk iku tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid berarti bukti ndak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan ndak hamil, haid kedua membuktikan meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi, buktine berkali-kali haid. Paham sing maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra ro artine Quran jlimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah, tapi nek ora paham plus kan yo sakake Quran terus nerangno jebule ora paham. Paham dulu. Mulane ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane wa kitabim mubin, demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Ndak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu Pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki kan. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu Pangeran, nak Allah nyifati Kitabe Mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih ya. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Ya iku mau, malam iku jek dijima. Esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai, kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi, ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sama takut lah, nak mani ini jadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran, karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ke tiga rabi meneh, terus suwe-suwe dia anak-anaknya sapa jajal? Muni anaknya yang pertama ya rawan ra dadi, anak kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kowe takok, wong kok DNA, Gus? Kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung ben jelas baroatur rohim ada iddah. Nggih ada napa? Lah iku maksudnya Quran dadi. Mulane kula nate roh berita nggih, orang medis Israel itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mereka wow, iddah itu jelas kan. Kalau min dzawatil haid, kalau yang masih haid, iddahnya tiga kali masa suci. Berarti mengalami dua kali nopo? Mulane cah nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng. Tapi nek haid seneng, berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun ahli medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa? Hamil. Nah, berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah, berarti idahnya pakai haid, yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Nah, nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti idahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Kalau yang hamil berarti idahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Jadi paham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti idah ya ora roh, wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana idahe ngono lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi, beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing teng ngene TV-TV niku. Mudin dikawekno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan kan terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku? Engko nang lagi 2 dina ana sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora ngomong? Wah, ya kesuwen, Kang, nak gelem iddah. Lha nak gelem iddah lumayan nggih. Lho iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya, misalnya mut'ah satu bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ora oleh. Wis ora oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas tidak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunia aku mut'ah itu tidak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, lho apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balik ning Arab lagi seminggu misalnya, terus ana wong lanang teko. Kira-kira dikawin nek gelem ta ora, cek aku takok. Kira-kira kok. Purun jare Mustafa gelem. Lah kita ora ono. Lah nak purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. Tiga kali masa suci, anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan, ono sing. Lah kuwatirku meneh, fatale meneh, pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dekne, wah kok enak ora tak pegat ta. Meneng ae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misalnya gak megat? Nggak jawab ae lho, iki latihan hukum. Nak ra megat iki bojone sing Arab mau. Kula sering ngger delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek Sarang, parek Sedan, kathah lan tiyang alim. Kenapa pas mulang ke madrasah mesti di jagungan. Wis pundi, Gus? Kepengen tapi kok takok ya ora hukume, Gus. Ya mesti diskusi nih, iku nak Arabe terus lali gak megat itu terus piye? Ya nak ora megat ya jek bojone sing balik mau. Wong ora megat. Rafa pengadilan ra iso, ora ono. Cara kowe piye? Sesuai do mendingan. Alah Gus, kok mikir kono daerah mikir. Mesti ngono. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir, kene kono apa? Mikir itu. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok Nabi njen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepen turunan, Kang. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin, hakul yakin. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor, sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wani tanasalu, Kang, tanakahu tanasalu. Jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten? Mau ruwet lah, Kang, ngomong kepengen. Lah iya, Nabi nak ngendikan kan urut tanakahu tanasalu. Kowe nak nikah yo nang duwe anak. Ya baru kayak dia anak kan ikatannya jelas, terus gak ruwet. Tapi nak nggo kelon-kelon tok senajan to ra zina kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat, kowe muni piye, bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang, padha bulete lho, Kang. Si Arab iku mau yo bulet, sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Mosok misalnya mesti nikah golekne sik ning Arab. Golek itu pegat lah cepet tapi tak rabi. Taklek nikah, ora ono takleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan apa 6? Sing biasa diwaca lho taklek 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin, lahir dok? Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun, dipakai kiai alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nekahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santrine ngene. Jong, kok anake ngongkon maca taklek ora usah waca. Jenenge santri kadang ra duwe dhuwit iku suwi. Dadi nek gak nafakoi sakmono pegatan, wah repot. Ya kadang kita rabi ra duwe dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakoi terus otomatis cerai, rak santri kehilangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya emoh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata do ora oleh. Dadi angger naibe rata-rata naib itu mereka nu santri dadi enak. Nek ambek kula salaman ya do nyucup. Dadi ya penak. Gus, ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak, aneh-aneh kula. Aku celeng terus ini. Perkara ini mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra duwe duit kan suwi kan, kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Loh, ini pengalaman berlanjut. Wah, nah itu terus taklek. Tapi kadang gak iso nafkahi kan tetep jima, berarti nafkahi batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata? Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula, apik wis. Dan awam-awam kula setuju maca, potongan pe minggat-minggat teng Malaysia, teng ngene cara kula kan maca. Kula angger kon ngawetno santri ambek entuk wong awam, sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis. Perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak satu. Kula nganti sakniki sering ngoten disowani tiyang, "Gus, anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi, Gus. Niku sepundi?" Riyen maos taklek mboten, maos wah gampil nak maca taklek. Naibe tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, naibe ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah, sing maca taklek bingung no. Kon telepon sik, tak telepon kadang. Sapa jenenge? Sinten ya? Aku bah, Mas Agus wonten apa? Ya bojomu mbok pegat ora iku ora jelas. Ampun lho, Gus. Kurang ajar tenan iku. Oh, cek elek ora mbok nafkah kok pegat. Oh, nafkah iku piye lho, Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge ngene. Waduh, matane apa. Lah yo nang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, sangel-ngel wong kowe kok ngono. Sene ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya, niki untuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah talak. Ya tapi ya mubin, Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wayajibu isma'u arba'in, bukan wayajibu sama'ul arba'in. Ya, jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Wes repot kang dadi ulama. Ampun pun bener sampean wis milih dadi ulama. Ampun bener banget iku ruwet ruwet dadi ulama. Falamma jaaha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudiya mongko den undang apa ngene an burika e bi an burika. E yen to den berkahi e barokah Allah tegese berkahi sapa Allah wa taala man ing wong finnari kang ing dalem nar. E Musa tegese Musa manon wong haulaha kang seputar annar. Ail malaikatu tegese malaikat awil aksu to swalike. Wa barakati lafat barokah ya ta'adda mutaaddi apa lafat barokah bi nafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaaddi klan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kirano ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar e fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya e fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ngono-ngono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono ae kok diterangno le babah ngono ngenyek wong maksudku. Ya kabeh wong nak ngomong gak ngoten kan. Misale sampean cah cilik adus-adus ning ndi ning jeding. Adus ning ndi ning gak mesti adus ning jeding, mosok adus ning jero jeding ya biasa. Kaya ngoten niku kan ya kabeh omongan konten niku. Makan di mana? Di rumah makan. Mosok rumah makan. Maksudnya mosok rumah kok apa? Makan. Oh ya ana wong fanatik ngono, niliki sapa? Niliki Ruhin ning ndi ning rumah sakit. Mosok rumah sakit. Ya ora ana rumah kanggo menampung orang sakit. Mosok ngomong ngono kok. Rumah makan diprotes, rumah sakit diprotes. Ngono rumah kok sakit. Penting rumah yang menampung orang sakit. Akhirnya nak cara dadi reporter berita bingung, kecelakaan dan sekarang ditampung di rumah tempat orang sakit. Karena rumah sakit salah gitu, di rumah yang menampung, dan ketika dia lapar dia ke rumah yang menjual makanan. Mergo dekne menghindari rumah makan. Ana-ana Imam Suyuti ngono kok terangno. Ada ulama iku saya naik dhewe. Saenake dhewe le suudzon wong ra paham. Wa subhanallahi lan maha suci Allah. Rabbil alamin kang pangerani sa alam kabeh. Min jumlati ma setengah saking jumlah perkara nudia kang den nidakno kang diundang napa ma. Wa ma'ana uta maknane wa subhanallah rabbil alamin iku tanzihu, iku bersihna Allah taala minasu saking elek. Ya Musa.